ditutup itu nabi Kanjeng Nabi nek arep salat iku maca lakon jago. Napa gak oleh dioleh mawon. Ning iku wae tujuane ditok dino kok ngono nggih. Jadi fantasi mongko manut sira was taksir lan ngekene sira minggah saking selawat wala tastakbil aja gawe sithik sira wa jumalan ngumpulake sira bena dalem antara selawat wa bena salam lan antara salam wa shollilan rahmat takdim sira ala ali atas keluargane nak Kanjeng Nabi ma'ahu dan sertane Kanjeng Nabi. Krono perintah saya Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Wong-wong nek wong sing durung iman becik padha maca selawat sira kabeh tumrape Kanjeng Nabi lan njaluk rebo dhateng Kanjeng Nabi. Mari Kanjeng Nabi dhateng Gusti Allah. Mesti napa njaluke tambahe keselamatan. Jadi krono wonten dawuh saya Gusti Allah fantasil monggo manut sira. Fantasil. Jadi bentuk wong nggih nalika akhire Sayyid Ja'far al-Barsaji niku akhire nyusun kitab berjanji niku nggih krono intisal kali napa yang dipun dawuhke dening Gusti Allah. Apa meneh nek bentuk bentuk durur krono niku pun melalui sing jenenge syauq. Syauq. Jadi krono rindu bisa kalih Kanjeng Nabi mulane akhire saged dadi ngretok anane situt durur. Semanten ugi maulid tiba-tiba ngoten. Nggih. Jadi sedaya melalui prosesnya masing-masing. Ning sing penting intisal karena apa kang didhawuhke dening Gusti Allah. Iki berjanji nang situ durur ate dalai khairat iki. Sedaya itu selamat. Lah nek ngoten wis taksir lan kaya sira mindhasake selawat. Wala taklil lan aja gawe sithik sira. Terus selawat sing akeh sing cakep. Sampai itu supaya itu bulan akeh-akeh itu maca selawat lan bisa ngumpulake nyuwun maca selawat salam kagem Kanjeng Nabi lan uga kagem keluargane Kanjeng Nabi. Mulane aja mung sekedar sallallahu alaihi Muhammad lho. Napa salah selawatku mboten. Tapi signifikannya niku digenep Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kan cakep. Allahumma sholli alaihi. Pokoke sampe wong medhit wong sing nalika selawat disebut sampai nyambung, sampai nyambung. Sampai mari niku biasane niku nopo? Biasane niku dawuh niku diwaca Pak Khotib niku nek pas khotbah kedua. Lah khotbah kedua niku rata-rata gak diatur lagi sampeyan gak ngerti atine al-bakhil
Jadi wong sing paling medhit niku wong sing nalika selawat disebut sampe gak gelem jawab. Terus paling medhit kuwi sampeyan. Nggih. Kalau gitu. Karena napa gak gelem? Jadi ini ada kalau sampai ketok ilmuwan boten. Nggih. Paling tidak ya urusan napa nggih nyambung kali Kanjeng Nabi nalika selawate kudu disebut jenenge Kanjeng Nabi disebut aja nganti ora maca selawat. Wa silan ngake-ngake sira biasa doa selawat wilayah Jumat dalem bengi Jumat baru sedalu. Ya mulane biasane nek wong Jawa wong daerah mriki niku nek janjian malam Jumat wa yaumiha lan dari Jumat kados ngaten iki wau. Jadi ngeten iki esuk khususan lawan secara khusus di qauli alaihi salam li qauli Rasulullah alaihi salam. Rubaya wa asiru min as-salati alaiya fil lailatul gharra'i wal yawmil azhari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asiru becik ngake-ngake sira kabeh men salat sange selawat alaiya ing atase ingsun fil lailatil dalem bunyal gharra'i kang cara wal yaumil dino al azhari kang cara. Salam muga paring tambah rahmat ing sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Rasulullah wa ala alihi ngatasi keluarga Rasulullah wa salaman paring salam sapa Allah paring tambah salam sapa Gusti Allah maring Kanjeng Nabi lan keluarga. Walhamdulillah puji iku kagungane Allah Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Dawe Kanjeng Nabi sinumreh tumrape awak dhewe kang supaya ngake-ngake maca selawat kagem Kanjeng Nabi. Ana ing bengi kang mencara lan dina kang mencara. Iku berarti saben seminggu sekali 7 dina iku sipo siji rupane dina Jumat lan bengi dina Baik kemudian sebut begini riye filailatihi ye wayau jadi bengi jadi mulai dino niku bengi karena badhe maghrib niku nek wong Islam nggih nek Islam yo jam 12 jam 12 bengi jam niku belul. Jadi lah selawate yo nek seperti disebut sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi kula mun nate crita kaya jenengan nggih saking ijazah saking beliau saya patil. Nggih, patil iku ya bener Kanjeng Nabi tapi jalur lewat Sabtul Qadir Al-Jilani. Nek mau sholawat supaya jangkau Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Di mana arti saking sholawat piyambak itu Allahumma ya Allah Allahumma sholli mugi paring tambahi rahmat tanding rahmat kawelasan tanding niku kagungan. Jadi jenengan jaluk nggih tumrap Gusti Allah nyuwun dhateng Gusti Allah supados nggih paring tambahi rahmat tanding nggih kagem Kanjeng Nabi. Mulane nggih nalika ana wong sing takon lha dina Kanjeng Nabi kok dijamin swargane kok awak dhewe kok kemriki kok ndongakno Kanjeng Nabi karena sing payu Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan gak payu. Mulane nek teng ngene tiba yo nek cerita tentang Kanjeng Nabi kok umpamane ora Gusti Allah Gusti gawe Nur Muhammad nggih
iki ora. Jadi digawe dunya niku karo dunya Allah kok kadung gawe lho. Lah mulane awak dhewe dunya niki nurut kan kale-kale Kanjeng Nabi. Lah nek awak dhewe kan mboten ngimani kali waris-waris iki. Lah niki mboten dadi nek tetangga iki ya mbok napa ya baik niku ya mbok duriyate ya ora ya karo sing diceritake jane niku sing dinuti yo mari waris. Lah waris niku sinten waris ya wong sing neruske lakune Kanjeng Nabi. Ora wonten nek kula dalili. Soale TP rusak. Iki kayak sudah jalani kabeh sampeyan iki bodoh kabeh. Bodoh sembarang dingai, dilalah. Tapi apa salah buatan apa kau tadi pernah sembrono. Jadi nek bodoh kan gak sembrono, sehingga tetap dalam ngoplak, utuk. Karena kita nek bodoh kok diungkap, utuk ya ini musim mana ini. Wayang bagilan sayuk joy yakuna pujiton lakai ku tetep kedua sirawi dina pawurin mil tafakuri kang tetep saking tafakur angin-angin bikul liyawini dalam saben-saben dina boleh lan bumi doainu kang nyatake sulahu kula tafakur satan ing mongso saja mau saatin utawa pirang-pirang jam au saatin utawa pirang-pirang prayoga sira supaya duweni wirid tafakur saben-saben dina lan wenginira kang sira tentokake wektune sak jam utawa nggih mbok pirang jam nggih. Jadi ngono sampeyan rokokan nggih ngangen-ngangen kegaweane Gusti ya Allah nggih. Lah nek awak dhewe niku nopo iki panganan ini kadang-kadang gak canggah mulai bentuk pempraktekan nih nek saja kanjut gini umumnya sampai tidak ngalor orang marah metak muda gulung gua tasbih lo gini kadang-kadang juta ngomong ini nek tengah buniman kita rawan untuk cerai kok beri ini nek beri ini ora makno jenenge jagongan nggih. Yo ora ono muda iki sebagai petang moten menang sampean nggih. Mulane sampean tak warai nggih. Di kantor niku kes niku dikei lincaran. Oh, ya apa? Yo nek ndoye yo jago. Tapi tujuan asli sampai ngene bumi kita faktur nggih. Tapi sampeyan kudu iso jaga tenan, ora ngasih bumi malah kudu jagongan bloko. Lah nek main jagongan bloko ya ora usah. Nek kira-kira sampeyan jaga ora ngene. Mulane rata-rata lho jajane. Napa bentuk kasih ibu